maka sesemanira dewasa mengkani agawa khoting wesma pelantisun anyapi ing analika sajisun ang rasaning antuk sadaning kholot saksana isun wirangi ana suara angucap ngaring manira mangkana ujari suara Abdul Qadir Jailan isun damaning sirah karena sirah ingoni sun nalikekan saking Adam mangko dan diwujud ing pasirane nara mapan siratan sun karli sun kontrombe aning asmanira yen siratan sanenara warane siralali maringka ngambang jaga tomasira ajalali maring kang masuci kantan kenal itu ada dan yang pengucap suara menekan dia ingkang kepia rasa dan yang suning kona jangan tiket karena saking sawiji maniratana lokarya banyak satu minggu benar kami sulak kami kaya taisun ngadangu dukuni ngadesa jailan lagi sun masih ari imang sane dinawang puasarfa sulungannya sulungan ngopi coy sun feribadi
Saratakan katoman kana isun anut buri bai sawiji safi karanti amaluku sampun mangkana saksana waraanoni inmanira serta gurai kang ucap Abdul Qadir Nafa Siratil Riyai Sakagunga mangamangan orang Siratil Ardi dari yang sukma jati inanalan turu isun keliwat ajri amiar saswaran insafi jika isun narimantuk maring wesmanira Safartani sunni wasma mangkana isun tumuli munggai papayun uman ya isun aningali maring wong kesami anak taing lurmu ngarpawastaning harga wong kang arsa munggah haji waktu ni kumpul ana ing gunung Arfan risan punira mangkana semuidinami ingarana kersa kisah datang negara Baghdadi mangkau matur aris Muhyiddin kang ibu Imbangananda semangka Tuhan ibni karena Allah serta sukan dikan kalau pamit kesan datang negara mangkat yang ibu karuna sasambat yang wat asih serta ngalafing binar maka
sungguh esi kung dinaraka wilis katahi punalung puluh punika ingkang titilar kang rama Abdul Qadir ibu ngira karena sempan kewala nam kadinar walung dasa kasoing Abdul Qadir dan kami ibu sadaya mangkana Abdul Qadir ingkang narafini catur dasa ingkang sinung akan naranira catur akan kekasih catur dasa kang pada binata kesa